Ini wau pun masak pinten, Mbah, panjenengan, Mbah? Pinten karung? 20 luwih. 12 langkung niku jane niku wau kanggo napa to, Mbah? Wong rewang. Kanggo berkati wong rewang. Nggih. Weh, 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 weh. Dereng benjing sing becek sing Benjing iki. Wah. Kayak mengke rencana tangi jam pinten, Mbah? Jam 2.30. Tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik, sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Nah sedulur, kita ngevlog lagi di hajatan. Nah kali ini Pak D berada di Desa Candi, Kecamatan Mlarak, Kabupaten Ponorogo. Tepatnya Pak D berada di kediaman Pak Yai Lanji, yang mana besok ataupun satu hari sebelum hari H. Nah bagaimana keseruannya? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Nah selamat siang, selamat sore juga selamat malam buat penonton Diari Pak D. Mungkin yang baru saja menemukan channel ini, selamat bergabung ya. Jangan lupa di subscribe karena untuk di channel ini akan update setiap harinya tentang suasana, tentang kegiatan juga kehidupan di pedesaan. Nah kali ini kita ngevlog di tempat hajatan lagi ya bolo ya. Masih di tempat Pak Yai Lanji yang berada di Desa Candi. Nah ini sehari sebelum hari H ya. Rencana untuk mantunya itu besok, ini sorenya. Kita lihat untuk kesibukan ibu-ibu sudah luar biasa. Oke kita lanjutkan. Ini proses pengisian berkat. Ngisi berkat Mbah nggih niki Mbah. Ukurannya pripun Mbah niki Mbah? Ukuran cething. Penting cething niku bek ngoten. Nggih mboten. Nggih mboten pripun to Mbah? Cepat-cepat loro. Mboten lho Mbah. Saemut kula alit rumiyin anu nganggo godhong jati ngoten sakniki mboten enten nggih. Nek dong jati karo niki. Nggih jane ya Mbah ya. Nggih. Tapi wong apa wegah ribet niku lho. Nggih nggih nggih. Gedung jati tak apa-apa. Ini wau pun masak pinten, Mbah, panjenengan, Mbah? Pinten karung? 20 luwih. 12 langkung niku jane niku wau kanggo napa to, Mbah? Wong rewang. Kanggo berkati wong rewang. Eh. Weh. Dereng benjing sing becek sing Benjing iki. Wah. Kayak mengke rencana tangi jam pinten, Mbah? Jam 2:30. 2:30 niku pun lekas urup-urup ya. Nggih. Seperti ini, Lur. Ini kita ketemu Mbah Mun, seorang Ketuk ning ndi wis teko Kalimantan teko ndi yo. Gambare. Tukang masak nasi yang biasa di hajatan besar di tempat kita ya. Selalu pesen beliau. Walaupun untuk masaknya itu masih tradisional, pakai model dikaru lah katanya. Lalu Dikaru nggih. Niku sak tumplekan dadi pinten adah, Mbah? Dalem? Wis butuhe blak-blak ngoten, Mbah, nggih. Wah, ora kober ngitungi. Tapi pun lempoh ya panjenengan. Kayak dereng wasul niku wakat enjing. Urung adus rek ngono, Mbah. Pantes rada ambune piye-piye ngono. Guyon, Mbah, guyon nggih, ben awet enom. Nah, untuk Mbak E sepertinya mau niku badhe damel napa? Maem sinten, Bu? Mbak. Tamu. Oh, tamu pun wonten tamu to. Weh. Gimana ya? Oh, saking pundi, Mbak? Wah. Padahal untuk hajatannya besok, tapi tamu udah sanjange wadalu nggih pun kathah sing becek nggih, Mbah, nggih. Sing rewang-rewang niku. Nah nggih, sanjange Mbah Mun wong damel berkat sing rewang mau 13 sak. Benjing jatahe pinten, Mbah, ya? Kira-kira 50 sak prayut telas benjing nggih. Lah nggih. Niki sing rewang tok tasik pun telas 20 sak. Lah nggih, mugi-mugi sedaya lancar, Mbah, nggih. Sing kagungan dalem sehat, sing rewang nggih paringan wilujeng. Nggih suwun-suwun, Mbah. Kula tak geser malih. Seperti ini untuk masaknya Mbah Mun sak dengan kru tadi masih pakai dandang-dandang model lama ya, Lur. Nah itu yang dua itu dandang model baru. Jadi untuk tungkunya ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 10 tungku untuk masak nasi saja. Beliau juga termasuk kru dari Mbah Mun, tapi takut kamera ya, Lur. Ya ndak apa-apa. Bu, assalamualaikum. Niki bagian apa? Lah, Mbak iki lho ya wedi iki. Bersih korah-korah ngoten nggih, Bu, nggih. Wah, singgone luas niki enak nggih mriki. Yo esis. Esis to niku mboten bentar to lek siang. Angine nggih buanter kok. Nggih. Nggih suwun, Bu, mudah-mudahan lancar. Nah, ini persiapan beras ya, Lur. Beras. Niki pun ditapeni. Oh, kantun nyemplung nih tok ngoten nggih. Kagem persiapan untuk besok, tapi tasik kurang menawi. Menawi mawon. Dalem pun telah sedoso. Malah langkung. Nah ini, lah niki sing persiapan mengke dalu dereng, Bu, nggih. Dalem. Sing kagem mengke dalu dereng masak. Apa kerep? Terope rusak bolo, semua rusak, anginnya kenceng banget. Ini kru Mbah Mun ada satu ibu ini. Nah yang itu 2 berarti 3, 4 Mbah Mun. Iki mang anak buah sampean sekawan, Mbah, nggih? Nggih. Ngoten niku sampean bayar pinten, Mbah? Niku Anak buah nggih, bayaran. Bayaran kula. Lah panjenengan ki bose lho. Bose ngobos tok are. Ndak pernah ngaku beliau kalau ditanya soal duit lho. Takut diminta paling. Nggih to, Mbah? Ya. Oh, mboten jane ya. Lah wong ditakoni ora tau jujur lho. Ya. Ya semoga-mudahan mengke barokah, Mbah, nggih, titik oke. Pripun? Anu slamet. Wis ladang. Nggih, paringan slamet gangsal. Nggih, leres niku, Mbah. Dengan budaya. Besok kudu mempeng. Nggih. Nah, ini masih mungkin ini untuk persiapan nanti malam udah mulai masak. Durung masak. Dereng malan. Niki kanggo sing Iki lho berase. Iki lho, yo. Bon tapenan. Yo selep. Mboten selep nggih itu. Nyelepi damel. Tapen iku gabah utuh. Oh, ngoten. Poles, resik. Oh, dipoles malih kersane putih ya resik nggih, Mbah, nggih. Iya. Jadi ora mangan enak. Lah kadang ki nggone omah tuwe segone rada entah ngono kae lho, Mbah. Ayo piye ya kesusu wong. Ngurusi wong kathah nggih, Mbah, nggih. Piye neh arep kon muateng kaya masak wong siji loro nggih mboten saged. Sing ngeten iki tasik dinapakne, Bu? Karu, Pak. Dikaru nggih niki. Mengke lek pun rada setengah mateng dimplongne mriku kukusan. Oh. Mosone tak misalan aku kaya balik nang koyo. Nggih lho, balik panjenengan ki lek mantu cilik-cilikan ya ora tau ketok. Lek ene wong mantu gedhen mesti panggih jenengan, Mbah. Soale wis padha percaya lek kalih panjenengan ki tenagane kuat. Anggotane nggih kompak. Iki lho, Pak, ya. Nyobi, Mbah, ken mengu sekedap, Mbah. Kersane dipirsani. Mosok boyok ya kan, Mang. Ah, ini istri muda Mbah Mun ya, Lur, ya. Istri muda ada. Ini istri pertama. Terus itu kedua, yang itu yang ketiga. Wes, bojo telu Mbah Mun nih. Aja to, Mbah, mosok ya kok uyak-uyak kaya ngono. Saya metu kok 6 7 8. Ada suara berisik itu dari atas, dari terpa karena musim angin ya, anginnya kencang. Mboten ngrantos rada adem riyen to, Mbak, kok langsung tidai. Oh, kesuwen. Wediku lek terus lek mambu ngoten lek langsung deh. Wis maton, Mbak, nggih. Nggih. Nah, kalau dimasak pakai karunan, dikarung nggih, Mbah, niki. Nah, ini lebih masak loh seperti ini. Ya kan? Untuk kualitasnya juga beda dengan siraman. Kamu disiram penak. Nggih, ora kesel gampang nggih, Mbah, nggih. Iya, gampang. Mboten ribet niki tak rena ping pinten niki? Ping 3 nggih. 3 kali proses untuk memasak ini. Masih tradisional banget. Lah napa kok mboten melu-melu disiram, Mbah? Aku ki mesen di omah. Nggih, kadung kulino Mbah nggih. Mengutamakan kualitas ngoten, Mbah, nggih. Nggih. Mesakne. Lah niku jenengan masak ya usung-usung iki barang, Mbah. Iya. Bayaran dobel jenengan niku. Tak omongne Mbak Pak Lanji mengke. Mboten. Paling benjing nggih dipirsani videone teng Pak Lanji ya tambahi paling. Nggih susuwan, Mbak, nggih. Panjenengan sehat-sehat, lancar lan nyambut damel. Benjing panggih malih mengke dalu napa benjing, Mbak? Benjing. Aja kebune derene. Ini Lur. Mbah Mun marah-marah katanya nanti malam nggak boleh ke sini. Suruh besok saja. Ada panggang ayam. Nah, ini ayam dipanggang mungkin nanti buat apa ya, sajen atau apa itu nggak tahu, karena tungkunya nyala itu kalian buat panggang. Dan yang berbeda dari yang kemarin ini kayu-kayu penuh, sekarang udah berkurang cukup banyak ya, Lur, ya. Mbak, kayune kok kados kelonge akeh men lho, Mbak. Nggih to? Eling kula dek wingi ngantos niku lho dhuwur niku, kebak dugi blandar. Iki kelong sementen kathahe. Menu wajib di hajatan Ponorogo, Bolo. Pindang tempe. Nah, pindang tempe ini selalu ada kalau di hajatan. Bahkan tak pernah ketinggalan ya, Lur, ya. Tapi jenis masakan pindang ini bukan dari tempe saja, terkadang daging juga bisa, sayuran juga bisa seperti gori kayak gitu. Nah, ini dia. Ini yang jelas untuk berkatan. Nah, ini ibu ngoseng kentang. Niki kagem napa, mie nggih, Kak? Boten. Mboten. Sayur. Oh, mengke dianu dimasak kuning ngoten. Nggih. Campurannya loro. Wah. Ijan makanan simbok tenan. Mungkin pada kangen dengan masakan seperti ini, dulu pas kecilnya dimasaknya simbok, simbok. Jadi seperti ini untuk prosesnya. Tapi partai besar ya, Lur, ya. Partai besar. Pakai wajan yang cukup gede. Ini dia. Ini lotho yang di orang sini mengatakan dialupi ya, direbus, direbus dulu biar empuk. Ya, itu. Untuk sore ini untuk tungku yang nyala entah ada berapa saja ya. Mungkin ada 20-an. Ada yang belum, mungkin yang sebelah sana bagian wedang. Panjenengan ki ndamel napa lho, Mbak? Ajeng masak, Masak napa niku? Masak kentang bumbu kuning. Oh, niku kagem berkat nggih. Loh, kok ngajeng kok wis enek tamu to, Mbak, niku? Padahal benjing to lek anu. Tak ngenceng ngajeng lek ngoten, Mbak, nggih. Lancar-lancar ten mriki. Nah, yang di sini proses potong-potong sayuran ya. Potong-potong sayuran. Ada kentang, ada tempe. Tempenya buat pindang, kentangnya bukan sayur kuning tadi. Bu, sajakne suwayah to sedaya mau. Ya Allah, Pak. Nggih ta. Awit enjing dereng mantuk. Nggih. Berarti dereng iyam ya jenengan, Mbak, nggih. Pantesan ning klenyit ambune piye ngono lho niku wau. Mbok ya adus sik gantian ngoten, gek pupuran sing blengah-blengah. Kok ora mesakne sing nggawa syuting ngene iki. Nah, seperti ini loh. Ada yang nggak berani mandang kamera juga. Bu RT, sehat ya? Ah, Bu RT-nya ada dua ternyata. Itu Bu RT sini, yang itu Bu RT Bakalan. Luar biasa. Nggih, lancar-lancar terus, Bu, nggih. Matur suwun. Besok gede malah nyilih ndi kuwi. Iwin anu. Iki. Besok ora kena dewokan. Bu. Nah, kita kali ini akan lihat tempat gudang ya. Ini gudang ya, Pak, ya? Lores? Oh, gudang. Gudang artinya untuk penyimpanan bawaan yang becek. Tapi untuk sebenarnya untuk bubuan untuk becekannya besok. Tapi di sini udah rame banget ya, Lur, ya. Luar biasa, alhamdulillah. Nggih, Mbah. Niku ajeng tilem kek mboten saged ngono, anggur mriki mawon. Menawa ditawan-tawani kopi bareng ngoten. Niku wong garap napa, Mbah? Antil-antil. Srena rene ae, Mbah, tra rene aku digene diwehi wedang niku lho, Mbah, kuman. Esuk ora rene to? Dek wau? Mboten. Lah akeh wong bodho. Wau tasik repot. Wah, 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 wah. Iki Mbah Mun lho. Bikin heboh ae. Niki mengke calone dilebetne teng anu nggih, Mbah, nggih. Oh, anu nggih sing buah niku. Isine napa mawon niku? Roti, gedang, amyang, anu, Kerupuk. Lah, kerupuk dicampur kali gedang mboten lempem mengke? Oh, pun diadahi piyambak-piyambak ngoten. Maksudnya ngeten iki pripun? Menawi enten lare alit bareng ngoten, Mbak. Oh, ngoten nggih. Cekelan nggih, Mbak, nggih. Nah, ini lho yang sudah jadi seperti ini. Ini dimasukkan ke dalam tas ataupun rinjing nanti yang bawah. Ada dua pisang, kerupuk juga roti. Nah, ngintip lagi. Kita geser lagi kamera dari sini, kita lihat kesibukannya. Nah, ini ada tas-tas. Rin to, Mbak, niki enten tas-tas niki tas saking pundi niki? Mboten, maksudnya tiang buwo. Lah, becekane sesuk lho, Mbak. Ah, seperti ini loh di desa. Walaupun untuk hari hanya besok, tapi udah pada becek. Nah, seperti ini. Ada yang bawa rinjing, nih ada yang belum tahu rinjing. Dan tas-tas seperti ini. Tadi untuk bawanya ya seperti beras dan sembako seperti itu. Mbak, penjenengan kalau wengeren niku ngurusin apa, Mbak? Salin-salin ngono lho. Salin-salin, Mas. Salin-salin napa niku? Baju. Napa? Apa gawan? Oh, gawat. Kula kinten lek salin-salin klambi, Mbak. Alah, salin-salin gawat. Eh, lebet niki anu asale niku wau. Wah. Kula tak nginceng nggih, Mbak, nggih. Nang inceng. Nah, seperti ini, Lur. Luar biasa. Ini padahal untuk mantunya sebenarnya masih besok. Tapi bawaan yang becek, mungkin ini yang rewang juga sebagian, mungkin ada saudara yang jauh. Udah segini banyaknya. Yang di sana beras, khusus beras. Ini kita geser, ini ada minyak. Ada minyak masak. Dan yang di dalam, oh, ini masih minyak-minyak lagi ya. Ada minyak. Ini ada kopi juga. Wah, luar biasa. Di sana juga beras. Beras atau apa ya? Mungkin beras. Dan di sini kita geser lagi ada gula. Nah, bener banget. Ini gula pasir. Itu sampai atas itu. Mungkin sudah berapa kintal ya ada tontonan ini. Luar biasa. Memang Pak Lanji sendiri memang tokoh masyarakat ya. Pemuka masyarakat, tokoh agama juga. Jadi banyak kenalan. Nah, yang kemarin dibuat mbak-mbak sajen itu seperti ini. Sajen. Nah, ini gendong ini kemarin ini persiapan yang punya rumah ini. Ngunggah nih beras ya, ada tradisinya juga. Dan di dalamnya ada sajen. Itu. Ada pisang, ada kelapa, ada telur, dan macam-macam perniknya. Nah. Oke, kita coba keluar lagi. Pak Rusek. Lah niki cowok kalih cewek campur lek kerja niki, kerjane nggih sareng-sareng ngeten mriki. Oh, enten gudang mriki, Mbak, nggih. Nggih. Pripun? Mangkuli ngoten. Nggih. Nggih, kula tak ngidul. Wis suwun, Mbak, nggih, lancar-lancar. Nah, seperti ini bawaan yang belum dikeluarkan ya, masih belum dibuka, artinya belum disalini. Nah, alhamdulillah ini kita bisa ketemu juga yang kagungan dalam, beliau Pak Yai Lanji. Niku enjing rodok repot, Pak Lanji, saged yah menten. Nggih. Lho, niki enten sederek saking pundi? Niki anu, Mas adikipun Pak Solikun. Oh, Balong. Sampean, nggih, Bolong, Balong nggih, luar biasa. Disekecakaken lho, Bu, Mbak, sedaya mawon. Nah, ini dulur dari Balong, Bolong. Padahal ini besok rencana untuk, tapi saat ini mungkin karena kesibukan ya, nggak sempat besok. Hari ini udah pada datang. Nah, itu ada mbak-mbaknya 3 orang juru tulis. Oke, kita geser lagi. Nah, seperti ini penampakan dari depan ya, Lur ya. Untuk tenda-tendanya udah selesai dipasang dan barusan mungkin sudah cek sound. Dan ini kursi-kursi ditata menghadap ke sana karena nanti malam itu ada acara akikoan mengundang pengajian. Itu ada Pak Lurah dengan cucu beliau. Luar biasa, nggih. Anginnya cukup kenceng banget ya, Lur ya. Nggih, angin kuat. Nggih, gembrodok wingking wau rusak-rusak, Pak Lurah. Wingking morat-marit. Morat-marit. Sak nginggile anu nggen nasi. Kok ndak turun tadi? Nah, ini Lur. Ini kursi sekarang dipasang kayak gini. Mungkin nanti malam selesai acara pengajian, Sinoman akan merubah lagi konsepnya. Oh, penyanyi ini Rabu. Oh, nih, ini ada penyanyi kita yang artis kita yang Rabu. Kenapa? Kula request anu, Mbak, Mekarlah. Iki disawer napa mboten? Saged lek beto receh lho, Mbak. Luar biasa. Guyon bala. Kita ngintip yang di sini apa kesibukannya? Ternyata Pak Lur, Pak Mudin ya. Niki badhe didamel napa, Pak Mudin? Kang Mayang. Kembar mayang napa kembang mayang? Kembar mayang. Kembar mayang. Nggih. Iki pembantu baru. Pembantu Pak Mudin baru. Oh, asisten Mudin nggih. Luar biasa nggih. Mungkin bayarannya duwe piro ya kira-kira? Pinten persen ya? Kenten mawon mungkin berapa persen? Napa sak ikhlase Pak Mudin enten mawon? Mboten lho, lah niki kan mboten acara enten mantene to. Kok ndamel ngeten niki to, Pak Mudin? Mbok niki kan damel bubak. Oh, acara mbubak. Nggih, nggih. Ki acarane mengki dalu menawi? Bar pengajian, bar. Nggih. Lah, mengki 2 walu kowe. Lepas pengajian. Lalu pada Badhe pengajian. Ngene iki ya wong khusus kok sing iso ngeten iki. Nggih, niki wong. Kula nggih saged jenenge wangi ngethoki kembange. Saged namung ngedum-ngedumne ya. Pak ya. Namung ngedum-ngedumne saged. Keren-keren. Ini badine ndamel sekawan nggih. Ini ada anak pisang, ada 4. Nanti mau dibikin semua. Nah, biasa ngenten iki mengke ngandhape diwehi plastik ngoten niku nggih, mboten kersane tlutuhe mboten ngeneki garapan. Luar biasa. Nggih, suwun nggih Pak nggih sedaya mawon, mudah-mudahan lancar. Loh, ada yang ngamini. Wah, ketemu Sinoman Candi Tengah Bolo. Mas, mengo to, Mas? Menapa leh jodoh saka YouTube. Menapa leh jodoh saka YouTube. Nggih. Ini beliau masih bujang ya, Lur ya. Dan sangat ingin berumah tangga tapi belum ketemu jodohnya. Ini patosnya Pak yo. Mas, nomor WA-ne Mas, menawa anu apa akun TikTok apa akun apa monggo? TikTok Apa? TikTok-e apa, Mas? Saiful Candi Anwar. Saipul Candi Anwar. Saiful Candi Saipul Anwar Candi. Nggih. Silakan di-follow-follow ya pemirsa. Ini untuk yang punya akun Mas Ipul ini. Dia masih bujang. Oke, kita geser. Ngintip yang di dalam sini. Ternyata di sini juga ada kesibukan juga. Nggak tahu apa ini. Nyuting rada dangu ke piye lho, Mbak? Bener rada mantap pas. Lah napa? Dek wau lagi bar macakno to, Mbak? Ora ngedai jajan. Niki sampun cekap. Sampun. Ngoten nggih nggih. Dek niku wau katenjing wau nggih. Kita mriki, Pak. Niki ndamel pinten bungkus, Mbak? 1000. 1000. Untuk undangan mungkin kurang lebih 1000 niku nggih, Pak ya. Pun selesai. Nah, kita ngintip jajan nih Bolo. Ada macamnya pinten niki, Mbak? 5 ya. 5 seperti ini di kampung kalau ada hajatan dan acaranya untuk malam nanti undangan pengajian. Sajake pun sami sewayah nggih, Mbak nggih. Dari jam 3 pagi, Pak. Jam 5 pagi. Ya. 3 pagi kayak dereng mantuk niku wau. Wah, dereng padha adus berarti. Mengo to, Mbak? Nggih, suwun Mbak nggih, Bu, sedaya mawon. Udah-udah lancar. Amin. Ini jajan yang dipersiapkan untuk nanti malam. Acara pengajian. Oke, kita leren sebentar. Kesel lambene muni ae. Mbak, buahnya tasik benjing lho, Mbak. Mboten napa-napa. Lah napa niku benjing repot ngoten ta? Nggih. Niki mbak-mbake saking pundi mawon? Dari Hadronah Darussalam. Oh, luar biasa. Iya. Nggih, monggo-monggo pinarak. Nggih, atur Weh, cantik-cantik semua nggih. Nggih. Ternyata untuk sebelum satu hari sebelum sudah ada yang becek ya lho ya, luar biasa. Ini rombongan dari Hadronah katanya. Nah ini lur, ini penampakan terop ataupun tenda yang dipasang di dalamnya Pak Lanji. Kita bisa lihat cukup banyak banget. Ini bahkan di halaman Pak Lurah ini juga penuh. Entah kalau kayak gini berapa set ya. Dan jalan ke atas ini, jalan ke rumah Pak Lanji juga penuh dari bawah. Sementara yang di sana juga ada, belum lagi yang di barat rumah. Ini panggung untuk nanti malam, mungkin juga untuk besok ini acara bubuan. Seperti ini untuk suasananya. Nah ini sepertinya Bu RT juga arep buah atau Bu? Kita bisa ngintip dari kreseknya ada rokok juga amplop. Ketawis lho Bu. Nah, buat ini mencatatkan apa barang bawaan luar biasa. Tamu yang barusan datang. Nah, di sana kita lihat tempat tadi juru tulis. Ini rumah yang punya dalam. Ya kan? Kita geser ke sana. Ini. Ini gudang punya Pak Lurah, tapi nggak tahu untuk buat nyimpen apa ya. Kita ngintip. Wah, terus ternyata di sini buat tempe ya, Lur. Seperti ini. Tempe yang dibikin kemarin, ada yang sudah jadi, ada juga yang belum. Nah, ini yang ditutup sama terpal nih tempe. Mungkin cepet panas, cepet jadi karena mau dipakai besok. Tidak ya anu lho, Mbak, kuwi. Tidak dia lho kuwi. Ya nek super kan tanggung jawab. Super. Di tempat bikin wedang. Mbah, iki warung kopi lho, Mbah. Jenengan pesen apa? Kula to. Nggih. Biasane aku kuwi kopi pahit. Kopi pahit. Gulane titik. Terus pripun? Ndamel cangkir napa gelas, Mbah? Lek cangkir ora eneng lho iki. Lek ora eneng ya cangkire sing Oh, 3 meter persegi. Ini lho. Bu, Mbak. Mbak Bakul. Niki Mbah Juri pesen. Kopi sing rodok pahit kental, gulane sedikit. Tapi ndamel anu, cangkir janjange, Mbak. Cangkir sing gedine 3 meter. Lek pami mboten enten rodong ngandhap niku wis saged niku. Ah, rodong niku mawon, Mbak. Napa galon? Kabotan blogok sisan banget. Nah, seperti ini. Ternyata untuk apinya mati. Kok dijarne mati to, Mbak, niki? Dalem? Pun umup kabeh niki. Oh. Lah mengke dalu napa mimike? Es campur. Oh, es campur mboten anu nggih, mboten sing anget-anget ya. Ngoten. Ini lokasi untuk buat wedang. Sementara untuk yang masak sebelah sana dan rewang ibu-ibu tadi. Ayo Mbak Isun. Nah, ini sajen nih. Sajennya namung kalih anu, Mbak. Namung tiyang kalih to niki. Lah kuwathah ngoten, setunggal kalih. Pramugari nih. Oh, namung Mungkin iki pramugari nih. Pramugari. Kepenjenengan pilot. Nggih. Iki mbok-mbokane kali niki. Ini loh, ini nanti dibawa pulang yang bagian sini. Jadi satu paket satu. Dan untuk obor rampenya itu seperti biasa, ada kelapa, ada beras, ada telur. Nggak tahu itu apa tuh, rokok barang mungkin. Oke, kita tinggalkan ibu-ibu yang di sini. Nah, sedulur, sepertinya untuk video kita, vlog kita di tempat hajatan Bapak Yai Lanji satu hari sebelum hari H. Artinya besok sudah acara inti. Kurang lebihnya seperti ini. Mudah-mudahan videonya bermanfaat, bisa sebagai tombo kangen akan kampung halaman. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat lagi. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.